Iki ngerti ra sebabe apa kok iki ireng? Apa sebabe? Lagu. Lagu apa? Ireng siji, ireng loro, ireng telu, ireng papat. Jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Sorry kaya. Iki ya ireng banget iki. Bet. Wah, dadi senopati kuwi kudu ireng. Oke. Ben sangar. Ha iya ya. Sapa kuwi? Iki Pak D. Pak D sapa? Pak D Wardi. Oh, Pak D Wardi. Wes, yen jeneng kita wis ulun maringi jeneng tetenger ya pusaka asma Bambang Wisanggeni Jaya Karneline wis diruwat. Lho iki ngapa iki? Iki ngapa iki? Api-apian aten kowe, Mbah. Bangane sampean tak untir. Aridu mawur mangawur-wurahan. Tengarane ngajuret gong maguru gongso. Tetekadya putra wara pancri ting turang istir kata engkang. Dereng antos paripun ingkang sami mbal wacana kasarurawipun Sang Hyang Manikmaya karo kajar Sangya para Pandhawa. Siswa matur marang Risang Mahayogi Sang Wipra kadiparan karasaning Hyang Utipati Yogya sawining warna kanggo melaraning bumi mugya lunte ulunte Mboten nginten babar pisan sarawuh paduka Hyang Pikulun Manikmaya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Mas Surama Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Iya Puntadewa Darma Kusuma Ulun Tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya Nata Ndrawati Ulun Tampa. Guru kakekku ngaturake sembah. Ya Werkudara Ulun Tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Arjuna Ulun Tampa. Inggih. Iki meneh. Slamet to. Sowan mudik. Yung Bagong meneh. Heeh, anu nggih. Bekti kula kunjuk Pukulun. Ya Bagong Ulun Tampa nggih. Santai mawon kula ora arep mirang-mirangke panjenengan. Wonten wigatos menapa sajak rawipun sengkan-sengkan datan pepoyan Pandhawa ya Puntadewa kula wonten timbalan. Destun temen panjenengan ulun iki dewaning para dewa teka keplayu saka kayewangan marga patrape bocah kengaran Jaya Karneli. Sinten? Jaya Karneli Bagong. Jaya Karneli gawe kisra? Iya. Kayake tangga kula niku Jaya Karneli niku. Pun bola-bali niku ndek utang kalih kula 700 mboten balik-balekke.
Jarene minggu ngarep sepriki ming gor. Bedhu. Elok-elok apa? Iya Bagong mbok menawa kuwi nggih bocah nom-noman ingkang gawe wirang panjenengan ulun. Ning atase garwa ulun ya sisihan ulun Bathari Durga. Lah kok teko bakal dijaluki gendong kelawan Jaya Karneli. Kamangka anggone gendong dudu gendongan lumrah. Nanging anggone gendong kudu mapan ana ning kasemekaning Bathari Durga. Mbok kula mawon. Ora kurang ajar lho Bagong, tak cokro sirahmu, cokro mekanik ndas. Karang tengah. Cokro mekanik ndas. Arjuna kula wonten maring adhawuh kula. Yen to jenenge keduga bisa mateni lan nyernakake bocah Jaya Karnil. Drusanala kukupen nggih. Kresna ulun suwun sak biyantu kita ngestaken dawuh ulun. Swanya ngambrang ong kadi karnane kaswase yen ning marga malatku tumiring sang kandha mojo long lalu anguladi surya mangrang sang wayah menungso ora tatanan anus maning jajalanet ora menggusike. Iki ana bocah nom-noman apa dapurmu ingkang aran Jaya Karneli. Wah, ladang. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat ya iki aku wong Besus, aku wong Merbawa, aku Jaya Karneli. Sawi. Takon karo aku Panengah Pandhawa. Raden Arjuna. Arjuna ya Janaka, ya Janaka, ya Permati, ya Parmadi. Kowe ingkang obrak-abrik kayangan. Ya, aku mau arep golek ning ngendi durunge Bathari Durga. Ngerti ya Janaka? Bathari Durga disingetake ana sak jroning padharaning wetenge Lembu Andini. Aku ora nrimake. Mergo aku butuh karo sing jenenge Bathari Durga. Aku pengen digendhong karo Bathari Durga. Ana ing sak jroning kesemekaning Bathari Durga. Yen ora kasembatan panjang aku luwung baya mati nglalu aku. Pecah siramu. Sik, Lek. Sabar. Iki Antasena. Heeh. Sembahku katura ya, Lek, tak tampa anakku. Aran Dugumbala.
Mas Antasena, piye, Li? Kok Li kok ora kepenak ngundange? Ah jenengmu Jaya Karneli kok. Piye, Li? Aku aja dipisah. Menungso sing ning ngarepanmu sing jenenge Janaka ya Parmadi kok pecahe sirahe. Aja, engko nek to pateni kowe getun lho, Li. Kok getun ngopo ya, Mas? Wis to nek kowe manut aku aja tok pateni. Mak cilik Janaka ya aja mateni karo bocah iki. Kuwi sapa? Wis to. Sampeyan ora perlu ngerti. Bakune kowe golek Bathara Guru, ya wis gage goleki Li. Ya ngestake dawuh, Mas. Antasena, piye, Lek? Lah kok bocah malah mbok belani ngene. Nang bocah kan bujung-bujung uyak-uyak karo Bathara Guru, uyak-uyak karo Bathari Durga merga Bathara Guru karo Bathari Durga luput. Lupute apa? Dosane apa? Sik. Kae dewaning para dewa sing ora gawe dosa, sing ora gawe keluputan. Ah, sing ngomong sapa? Anggepe dumeh dewa terus ora entuk salah, ora entuk kleru ngono apa piye? Dumeh dewa kok terus arep menangi dhewe, arep sak benere dhewe. Ipung Mahagi teka. Aku ya gumun ana nggawa seragam kok wernane padha werna kursi. Iki ra semengi ditabuhi kursi-kursi. Iya, wis sampean manut karo aku, isih ngaku aku anakmu. Aja dipateni bocah kae mau. Nanging mesake Wang Dewa. Ora usah dimesake Dewa, kurang ajar ngopo dimesake ora. Sinayang manggelung mangrok mining cakra kumitir mijil saking asta aneng asta tuwekan ra mikir iya aku kan ro Semar iki kuwi ngarep ngguyu wae iya Antasena iki sapa ya iki sing uyak-uyak Bathara Guru mergo nguyak-uyak Bathari Durga kuwi ya iki, Dik. Oh, iki Jaya Karneli. Heeh. Pernah adikku. Loh, adimu? Heeh. Ketemu pirang perkara? Wah, ketemu wae kok. Ora ketemu ya ketemu-ketemuke. Antasena. Piye, Pak? Sapa iki? Adikku. Wah, kowe entuk adik gendro kaya ngono kok ndi? Ora kok gendro iki pancen sing nemu aku tak gedhekke tak emong mula ya watake persis kaya aku. Iki sapa Mas? Kuwi penere Pak Dimu. Pak Diku? Heeh. Ah gitu men ana wong kok ireng ra jamak-jamak. Irenge ra jamak-jamak. Ora kurang ajar lho kowe Li. Kuwi pepunden. Pepunden? Heeh. Dadi wajib disiarahi. Ngawur ora sapa kuwi? Jaya Karneli. Lah ya kuwi sapa? Kusik kok tak omongi.
iki ngerti ra sebabe apa kok iki ireng? Apa sebabe? Lagu. Lagu apa? Ireng siji, ireng loro, ireng telu, ireng papat. Jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Sorry kaya. Iki ya ireng banget iki. Ben. Wah, dadi senopati kuwi kudu ireng. Oke. Ben sangar. Ha iya ya. Sapa kuwi? Iki Pak D. Pak D sapa? Pak D Wardi. Oh, Pak D Wardi. Tak cokro sira cokro mekanik ndas. Ajar-ajarane Bagong. Pak D Kresna iki Pak D Kresna jenenge. Oh, Pak D Kresna. Heeh, Dik. Sing gedhe edian wong kaya tugu. Kaya tugu. Iki ya Pak D, iki penere Pak D. Sapa? Pak D Parjo. Guyon kok Pak. Sing tenan. Pak D Werkudara. Pak D Werkudara? Heeh. Iki bapake Mas. Loh, jare kowe kakangku. Ha iya, nek ngono kuwi bapakku. Udu kowe arep pengen ngerti bapakmu sapa, ibumu sapa ngono to, Yohan? Iya. Ah, engko tak omongi. Tenane? Heeh, tapi kowe kudu manut karo aku sik. Oh iya ya. Iki sapa Antasena? Aja tok jangkah, aja tok piloro mesake. Iki bocah iki laire wis keloro-loro. Apa iya? Heeh. Sapa? Sapa? Tak omongin aja diomong-omongke. Oh iya. Kuwi iki anake. Kowe ngapusi tak cokro sira. Cokro mekanik ndas. Kuwi anake. Masa? Heeh. Oh tiru-tiru Bagong ora. Anake sapa? Sik duh piye iki lek ora ngomong iki. Dhuwur banget ya ora. Aku ki arep ngomongi kowe ya, Pak. Wah, jan mah ditibake ora. Tak junjung. Anake sapa? Anake. Wah, edan. Majane aku esuk-esuk kok. Esuk-esuk kok mah ora kajen aku ora. Ora pati nduga mana tenan Werkudara. Yo. Rawuh meneh. Wis diunsalke kok situ rawuh meneh. Jaya Karneli, apa Pak D Kresna? Kowe arep nguyak-uyak dari Durga? Iya. Uyak-uyakan mergo pancen kae luput. Yutama ngambar arum sangkusuma ora pangling nini Bathari Dresanala. Inggih Kakang Prabu inggih. Tobat kula nyuwun senjata pitulung. Anapa? Kula dipun bujung-bujung dening pun Dewa Srani. Welah keparep. Dadi iya. Wingi sing lokasi wingi dalu nika protegan nika mentok kiri jalan. Iya Kakang nggih. Nek sing wingi kula bar tobong kula karo sampeyan niku ora terus bar tobong nganan. Iya. Kula jak teng gawean kula. Iya. Nggih to? Nenek niki mengke kula duduke nggon sing beda. Nggone luwih kepenak, AC, kamar mandi dalam. Sabun, sampo gratis. Pokoke mboten dipungut biaya. Mung kari beto wong tok, sampean kali sinten ngoten umpamane. Dadi niku nas lho, lha ndi wong iki mau? Pangeran.
Yayi Nini Dresana ora pati nduga mono. Pun Kakang lan sira pinanggih ing kene. Inggih pangeran nyuwun senjata pitulung. Ana apa? Kula pun bujung ngalemon diwasrani parat pecandasmu kowe. Mas Antasena, piye Le? Ki sapa ki kok wong wedok? Wow. Ayune ra jamak-jamak Ndara Jaya Karneli. Semar. Ha iki. Iki sapa? Niki asmane Betari Dersanala. Niki widodari mula ayune kliwat ukur. Ngono, Semar. Ha nggih. Sampean ya niku sampean niku janjane nggih anak widodari mula sampean baguse nggih kliwat ukur. Bapak sampean mau duwe gelar lananging jagat lancuring bawana pengawak Tirta Gwaya Teja. Niku Kang Rama. Nek ngono Semar ngerti bapakku sapa, ibuku sapa? Nggih. Eneng endi? Ibune sampean nembe mapan teng Gunung Sak Pejagong, Desa Waduarep. Komplek dadi siji, RT omong-omongan, RW tatap muka. Ibune sampean. Ibuku. Nggih, kuwi daerah ngendi? Daerah Cerak mriki mawon. Lah yen bapakku, bapak sampean nembe lunga. Lungane nang ndi? Ngajar Duratmaka, ngajar Piyai Durjana. Wah, arep nek ngono iki ibuku. Aku ngaturke sembahku tanpa ana Ibu. Ora kok sikik iki sapa? Antasena iki sapa? Kuwi anu Lek. Tante. Kuwi anakmu. Anakku. Heeh, kelingan ora? Sampeyan diperwoso karo Betari Durna. Nganti sampeyan kepeksa lahir. Anakmu lahir premium, bocah kuwi lahir ya suwane 7 sasi. Iya, 7 sasi terus bocah kuwi dicemplungke ning Kawah Candra-Dimuka karo sing jenenge Betari Durga kuwi tak temu tak gedhekke. Lah ya iki anakmu. Ibu aku ngaturke sembahku katura ya Ibu. Iya tak tampa. Bapak nendi, Bu? Lagi ngajar mungsuh. Sapa bapakku ki sapa jenenge sapa? Pangeran Janaka ya Pangeran Arjuna. Oh alah, Mas Antasena. Piye, Li? Jebul sing arep tak ajar mau, sing arep tak jangkah mau. Oh, wong wis nggeret kaosmu. Bengak-bengok Wardaya, Wardaya. Janaka kae mau. Iya, kae bapakmu, kae pernahe lekku. Lah, Janaka kuwi adine bapakku, adine Werkudara. Mula kowe njeluk bapakku Pakde. Ngono ya, Li? Iya, Mas. Jaya Karneli Atmajaku, Pakde Kresna. Iya. Jaya Karneli anakku. Pakde Werkudara. Iya. Ora kok jenenge kok Wagutimen. Nika sing jeneng ini kok. Niki janjane anake niki luruh. Janjane wong anake Dresanala niku mestine luruh. Iya Kakang, nggih. Gandeng sing nemu wong kentir niku. Kula anake dadi ndangak ora ditata krama rasa basa glelenge ra karuan. Ha kowe ra trima meri karo aku apa piye, Bong? Ngene, padha lenange lho iki, Bong. Saiki api-api anaten wae. Api-api anaten piye? Aku padha lenange. Kowe ora trima karo aku piye? Sing jenenge Jaya Karneli kae aku. Aku sing nemu bocah kae sing gedhekke bocah kae aku. Anak cara kula mah. Rawangun babar blas. Anak ndurut jana kok kaya Werkudara niku. Ha piye tes DNA apa piye? Mah. 120 ginastel. Perkenseng laru dayang.
rada bekti kula kunjuk. Ya Kresna ulun tambah. Rada kakekku. Sembahku katura. Ya Werkudara ulun tambah, ora lara. Gur semaput. Bagang ulun cakra mekanik ndas meneh. Wah, jan wis lakon kaya anek-anek wae. Dresana lho. Wonten dawuhku kulun. Mangayu pacak sekti mura ya ger. Ah, jan ontasene nek jenenge bocah ya sageleme dhewe. Dumes sing nemu dheweke kok terus Jaya Karneli ora. Jaya Karneli? Iki sapa iki? Ulun Bathara Narada. Ya ulun dewa. Oh ngono ya. Jeneng kita ulun paringi pusaka asma aja Jaya Karneli. Jaya Karneline diruwat. Ya. Jeneng Jaya Karneli diruwat, diganti jeneng kita Bambang Wisageni ya Bambang Wisanggeni. Mergo jeneng kita kuwi lair dijedi ana ing Kawah Candra Dimuka, ana telenging geni ngger Wisanggeni. Jaya Karneli ilang. Yen jeneng kita wis ulun maringi jeneng tetenger ya pusaka asma Bambang Wisanggeni, Jaya Karneline wis diruwat. Lho iki ngapa iki? Api-apian aten kowe, Mbah. Bangane sampean tak untir gulumu. Atene iso oleh meneh. Ha iya. Padha lanange kene rembukan karo aku. Wah, aja kaya gitu kaya. Senengane kok ora ganti-ganti jeneng ora Bung Mas Rama Sidam. Putrane napa? Hus. Anake ora. Ambek diomongi yahene kok sesuk sekolah lho, sesuk Minggu. Oh nggih, Dik. Ana bocah kok ora wedi kena walate Gusti. Gusti Allah nek minggu prai kok. Ya wis ngalih. Kresna, kula wonten dawuh wan pilun padha wenang. Bocah iki pancen wis dadi pepasrening jagat. Lan kinarya srana mbengkas angkara murkani si Manikmaya. Nggih, ngestaken dawuh manunggal ing Praja Negara Ngamarta nggih. Pripun? Bathara Guru isih mapan ing Amarta. Encah ngeyel kok. Bubar, pitik wis kluruk. Semenengo. Rene. Inggih, Kakang. Luruske. Nyun pangapunten, Kakang. Nggih, anu iya. Kowe iki sesone arep temandang, arep tumindake dipikir sithik. Inggih. Ayo ndi Durga? Durga ndi? Toke Durga toke. Durga. Wonten dawuh wis wayahe mijil. Inggih. Hus. Ora wani aku. Nyuwun pangapunten Kakang. Sowan kene ngondaran Dirbawana kowe. Ayo. Ampun, ayo. Nek ora jiat-jiat ora dipeksa.
sanggeng kudu sangguru kula yen tan mutusa sang Sri ing Kakang Janaka tak rebut Dresanala. Ibu Betari Ibu Betari kula kasoran mboten kasembaten mboyong dhateng pun Dresanala mundur wae nang Semar aku wedi. Esuk-esukan iki. Ayo apa-apamu kowe. Lho, aduh apa iki? Wong iki. Wong ra ketok iki. Ayo apa-apamu aku Antasena. Wah. Mantek aji panglimunan. Ayo. Ngantemo. Ora kena. Wah, ora adil kowe. Yo. Waduh, aduh. Wis esuk e. Arsa madangi jagat duk mungup-mungup aneng sak bocah ing wukir kowe ketibanan kula sampean buyer tak cokro sirahmu tenan lho Kang suwe-suwe cokro mekanik ndas ora lara gur semaput purna gatining carita Ndara ya bocah nika wau Ndara Antasena niku janjane le gawe pawadan si Ndara Wisanggeni ken njaluk digendhong teng kesepekane Betari Durga niku janjane niate ming guyon. Iya, niate ming iseng. Niate niku ming nggih gecul-geculan. Ning niku sejatipun lelakon gaweane Wang Pikulun Sang Hyang Padawenang. Mangkono Kakang nggih, kula pun dijlentrehi pas bar nyuwanke Bathara Guru niku. Niku besok enten sambunge lelakon. Sambunge lelakon inggih menika Betari Durga niku wedi wegah gendhong bocah niku teng kesemekan mergo nek kesemekane enten pusaka utawi enten wujudipun barang ingkang digdaya menika niku pengapesane Betari Durga sambunge lakon sok teng pepucuk Bratayuda den. Wong ngono nggih. Niki ngiwang miturut ngendikanipun Iwang Pikulun Padawenang. Lah sakmenika ampun dadi bocah sing ndungkap dewasa senajan tesih lare. Iya. Dongane kagem Ndara Wisanggeni mugi saged dados sakinah mawaddah warahmah. Lare ingkang saged mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh dadi bocah mursid. Wusana panutuping atur kula. Sak penger kula saking mriki mugi-mugi warga ing Karangsari mriki tansah kebak ing karahayon, kebak ing katentreman, didoke saking regejekan, didoke saking bebaya menapa-menapa.
dipun maringi gangsar lancar rejeki gampang golek sandang pangan pangupa jiwa lan sak panunggalane. Adoh saka retu hama minggat kabeh hama ilang kabeh. Iya Kakang nggih. Wis ana panutupe ngatur kula slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh kabehane. Matur nuwun pun tutup karining Gucaka Ndara.